Jengkang rimasi kesaupama Jarwa Parama Paring buka lan sandang sliramu osragape cepelane layang kok gateake aku
seneng ketemu neng papan kene saiki piye kang gedhe prasetyanmu apa isih tresno lan satu yen isih aku ya tetep itu aku seneng dan sasumending sliramu. Halo, semuanya mendapat jam 12. Gelemu besok kapan sayang Kejak susu wong tansah semaya naden aku turung rujuk jaluk apa ayae tak warna mbok iya prasaja weton sampean nyembah tani apa wae sandang lan panganku cukup iku wis mesti ning aku moh dimarumas weton koe bekti aku akti mring condong yang ketong royong gelemu besok kapan sesuk-esuk jam 7 mong tansah semaya naden aku yen wis ana wektu welake jaluk apa ayae tak jaluk yen mitu mbok iya sing prasaja weton sampean yen mitu apa wae sandang lan pangan lumintu iku wis mesti ning aku moh ditanding maru weton sliramu bekti aku bekti mren condong yang ketang royong kelingan manis esemu njur kelingan ramah kemuyune tresna lan kasih sayange karepatiku lakon dadi jodone sayange wis duwe bojo nanging aku
tresno nelongso rasane ngati yen lakon aku melu duweni jambu alas kulit ijo sing kakas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sumpahing batin yen kula jadi kawin tekad ngati ora bakal lara ati sumpah janji sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas manis rasane nadyan tilas tak entene rondone